Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo guys, ikut mandi guys. Airnya dingin guys, tapi di luar panas guys. Ayo guys, mandi guys. Duyungnya cekangkang. Ayo, telepon pasir kok. Lho kok munyer dhewe es, kenane munyer dhewe. Yo manut aku mah. Walah. Aku nendi dhek yo melu nendi ngono. Walah. Apa? Sekali lah. Sekali gambar kamera nanti tak kita tahu gambar kamera sing di jangan langsung motor.